Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kanthi linambaran pepayun Budi Rahayu saha ngunjukaken raos suka syukur dumateng Gusti, mugi rahayu sakum dumadi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan dalah kula. Juru pambiji ingkang satuhu kula bekteni, kadang muda sedaya ingkang tansah cinaket ing manah. Minangka purwakaning atur sumangga, kula dherekaken tansah ngaturaken puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih Gusti ingkang Maha Kuwasa, ingkang tansah ababar sih kanugrahan miwah kamurahan satemah panjenengan sedaya dalah kula saged kempal manunggal ing papan menika kanthi suka tuwin basuki. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing kalodhangan menika kula badhe atur sesorah kanthi irah-irahan pakulinan jagi kasarasaning kulawarga. Kasarasan menika bab ingkang wigatos kagem kulawarga. Putra putri ingkang sehat jiwa raga, aset paling awis tumraping kulawarga. Kasarasan mental utawi kasehatan rohani raos remen ing sajroning manah, jalari raga dados kiyat saha boten gampil kaserang penyakit. Jumbuh kalian punen-punen, jiwaku kuat, ragaku sehat. Kasarasan kulawarga kawiwitan kanthi pakulinan saged jagi keharmonisan bebrayan sajroning kulawarga. Kulawarga harmonis, ayung tentrem, utuh andadosaken putra putrinipun gesang kanthi kebak katresnan saha raos remening manah. Kulawarga harmonis saged momong raga saha jagi kasarasan jiwa putra putrinipun. Kasarasan jiwa menika minangka pondasining kasarasan raga. Pramila wonten ing sajroning kulawarga kedah gatosaken bab-bab wigatos kagem kasarasaning jiwa raga kulawarga. Inggih menika sepisan ngulinakaken ibadah, nindakaken perintahipun Allah saha nebihi laranganipun. Kalih ngulinakaken jagi karesikan lingkungan saha bali omah. 3 ngulinakaken nedha makanan bergizi utawi 4 sehat 5 sempurna. Sekawan ngulinakaken leren menawi sampun saya, jagi wekdal tilot ingkang pas, nindakaken hobi kanthi remening manah saha sampun kesupen piknik. Sehat pikir, pondasi sehat ragaku, monggo sami njaga ngibadah dipun katahi. Badan sehat, gesang tentrem, bagya mulya. Tembang pocong menika minangka pemuk
supados panjenengan dalah kula tansah jagi kasarasaning jiwa raga. Generasi muda ingkang tansah mulinakaken jagi kasarasaning jiwa raga, jagi weninging pikir kaangkah dados generasi penerus ingkang migunani kagem kegiatan bangsa saha nagari. Sumangga panjenengan dalah kula saged jagi kasarasaning jiwa raga kanthi ngatahaken ibadah leren menawi saya jagi supados tansah nemening manah nedha utawi dahar makanan bergizi. Juru pambiji saha para rawuh ingkang kiromatan, mekaten ingkang saged kula aturaken sepat digoreng lenga menawi kula lepat nyuwun agunging pangapura. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.